Bismillahirrahmanirrahim. Ayat 89. Santai mawon tapi suwi. Santai tapi suwi. Santai sejalu to, santai suwi. Ayat sing wingi wis seminggu jenengan lali. Kula ngaji ale santri e beda kowe kula baleni meneh seminggu. Ayat sing kala wingi bahas napa? Wis jelas lali. Makanya jelas lali. Kitab yang njaba ning ndas. Napa? Wah, wis ngawur meneh. Apa ora mlebu wis ora mlebu. Ah nggih, kantos dipun jelasaken pertemuan kala wingi pinten-pinten daharan ingkang halal, ingkang haram. Sahabat-sahabat sing pengin dados kaya tiyang Nasrani ngaromake daging kanggo awake. Jadi dijelasne. Sakniki penjelasane kangge daharan-daharan sing masalah halal haram nggih. Dadi mboten bahas daharan, tapi kulu ten mriku dimaknani segala aktivitas nggih. Penjelasannya ayat niki masalah sumpah. Makanya niki kenalan kali sumpah. Cuman ngendikane kalian Allah, la yu'akhidukumullahu billaghwi fi aimanikum. Allah yu'akhidukum, la yu'akhidukumullah, boten ngukum billaghwi kelawan ucapan-ucapanmu sing sumpah, tapi tujuanmu ora sumpah. Contoh, memang tekan dilik, sumprit tekan duyung. Sumprit itu kan bahasa-bahasa apa? Bahasa-bahasa keseharian ya. Termasuk sumpah dewe. Sumpah aku tekan duyung. Tapi niatmu gak sumpah. Niku mboten dihukum, paman jenengan ora bener itu. Lah jelas ini mboten urut, mboten apa-apa nggih, sing penting jenengan paham. Sakwalike tutuke ngucap sumpah, tetapi atine memang diset sumpah. Terus kowe ngomong atimu gak gelem sumpah, itu sudah termasuk kategori sumpah. Contoh, sakmen kate tiyang mesti nate disumpah rata-rata. Sumpah jabatan, sumpah SH terate, sumpah SH winongo, winongo aku terate, Pak Selan terate, mesti tahu disumpah. Terus jenengan ngerti kedudukan sumpah niku abot. Wah, engko aku lek ngucapne sumpah, engko aku lek nglanggar lak dosa gede. Wis penting cangkemku sumpah, sing penting atiku gak sumpah. Niku nggih sumpah. Mbok tahu kowe. Kan ngene. Kowe nyolong duitku, misal terlepas ke organisasi. Mungkin contohnya gitu gimana itu. Kowe nyolong duitku, ora. Sumpah demi Allah. Kalau pas disumpah demi Allah, kalau nggih demi Allah, Gus. Tapi hati kula kan sing penting mboten niat sumpah. Lah sing ngono ki sumpah. Lah lek ngelanggar mungkin bayar kafarat. Orang mau bahas sumpah tok. Bayar kafarat. Makanya ngeten nggih. Jenengan men malam Jumat kula potong nggih. Jenengan malam Jumat, malam nopo. Niku sedekah dienggo ngafarati dosa-dosamu sing ngene-ngene iki lho. Sing kowe urung ketemu ilmune ngene. Saiki contoh sakniki kowe tahu saiki kowe ngaji iki ya, ngono ya. Terus kowe misal munggah tingkat loro nongo ngono ya. Aku mbiyen ya munggah tingkat loro ya ngono. Terus kowe kan munggah tingkat lorone nongo. Terus kowe kan disumpahne to. Aku mergo ngerti abote sumpah kaya ngene, terus kowe ngene. Wah, ingat aku lek sumpah terus nglanggar ora ya coto. Wis sing sumpah cangkemku tok sing penting atiku gak sumpah. Lah kuwi jenenge wis sumpah, ngono lho. Dadi kowe engko sekali ning nglanggar tetep bayar kafarah. Wis paham ya? Apa maneh sumpah sing bener-bener sumpah, terus ternyata kowe nglanggar, iya bayar kafarat. Walaupun itu perkara baik. Aku pokoknya mulai bengi iki ternyata kelakuannya kaya ngono. Mulai bengi iki aku ora bakal nukokne rokok gosaan. Lah kowe sedekah ning aku lah perkara apik lho. Tapi kowe wis sumpah. Delalah mbok kersane ngalah, kowe iki terus nukokne rokok aku. Monggo kowe kudu bayar kafarat. Jadi makanya jodolanan sumpah. Lah menjadi beda ketika sumpah niku dalam kondisi bahasa-bahasa sehari-hari. Jadi wong Arab niku ya kulino sumpah. Saakam tekok jam iki. Jam piro saiki? Jam piro saiki? Saakam wallah. Jadi jam 10 saiki wallah. Jadi wallah niku kangge bahasa Arab untuk sumpah. Lah awake kan wallahi billahi niku lak sumpah. Lah wong Arab ora sumpah.
Jadi lek wallahi wong Arab nek ten mriki napa? Apa sing masyhur apa? Sumbrit. Apa sumbrit gak pati apa? Saya gini sing paling terkenal apa? Nggih Allah. Nggih Allah. Demi Allah ini ya. Mosok demi Allah iki masyhur. Sing kene apa? Sumpah ya, sumpah terus sumprit ini ya. Nah, itu kalimat-kalimat seperti itu ora apa-apa. Tapi nek terus mbok niati itu sebagai sumpah bukan sebagai bahasa, ya cebloke tetap sumpah. Maka kowe kudu bayar kafarat. Kowe emang tekan ndi? Tekan duyung. Duyung omahe sapa? Omahe fulan, sumpah. Padahal kowe ora kokono, ya sudah bayar kafarat. Lah, kafaratnya dhewe sak mono mbiyane iki. Kadang-kadang ora sadar. Makanya kata-kata iso sedekah sing niate kanggo bayar kafarat. Karena aja cedel-cedel lah, duit aja cedel-cedel. Bolak-balik entakne duit tinggal sedekahan. Rumah nanti. Tetapi lebih mati dari. Lah niki napa hubungannya kali ayat sadurunge? Hubungannya kali ayat sadurunge sahabat-sahabat kan pun kata sing nadar, termasuk jenengan nadar. Aku lah kalau Mbak Mudin kan mesti wonten kurang-kurangi, makanya terus bijing disedekah niku minangka dadi kafarat. Aku pokoknya nadar selama 3 bulan iki ora mangan ndas buta misalnya. Ternyata terus iki mangan, jadi seplong dudu yo mangan Mbah. Maka dikafarati. Wis paham wis? Nah, dikafarati iki ya sedekahan kuwi. Ayat 80 sama nih. Jadi setelah turun ayat 87 88 maka sahabat sing wis kadung nadar iki terus piye? Maka dhek kudu bayar kafarat. Walaki yu'akhidukum bima aqadtumul aiman. Yang dituntut oleh Allah ketika kamu mengucapkan sumpah dan hatimu juga bersumpah. Jadi kalau terangnya wau kados ngoten niku sing dihukum kali Gusti Allah. Fakafaratuhu in'amu asyarati masakin. Kafaratnya pinten? Kalau kamu sumpah lalu membatalkan, maka kamu kasih makan 10 orang fakir. 10 makan sakwarekan pinten? 1000 niku lawe napa? Wah, 1000 wak pite mbokmu kowe. Tempe. Kawen tak. Sakwarekan lah. Ya pira kira 10.000 1000? Ya 10.000 lah ya. Jebel iki, kelasane jebel kelasane. 10.000 ping 10. Ya, 70.000 100.000 lah, 100.000. Makanya kalau berjumat dengan sedekahan 100.000. Kuat kok 100.000. Hingga diniati bayar kafarat. Jadi kalau kamu sumpah kemudian membatalkan, misal Pak Mariono, pokoke anu Gus, kula niki 35 dina niki kula badhe midakne bojo kula. Ternyata sampai 35 dina jenengan pedhot tengah-tengahe. Ya mbok kuwi lali, mbok kuwi apa bayar kafarat. Mergo kowe senadar. Ya makanya hati-hati ya. Kabeh nggawa insyaallah. Aja sampai nadar, pokoknya lek lamun anakku dadi pegawai, aku arep poso. Ternyata aku ora poso. Bayar kafarat. Seberapa banyak perkara-perkara ngoten niku sing jenengan pun nglampahi. Ya kudu jujur karo awakmu dhewe. Mungkin kowe ora jujur karo aku mergo isin bar rampung majelis niki mungkin jenengan urung kober cerita kali kula mergo isin dirungokne wong akeh, tunaikan sendiri. Karena sing ngerti ilmu nih saiki. Cek ke Mbah Gudel. Mbah siji. Mbok ropol dari siji Mbah Gudel ora apa-apa. 100.000. Fakafaratuhu it'amu asrati masakin. Min ausati ma tun'imuna ahlikum. Dari makanan yang sehari-hari kamu makan dan keluargamu makan. Mau Mas Dedit ngendikan sego pecel lawa tempe. Keluargamu tempe doyan ora? Doyan Gus, ya doyan 5.000. Keluargamu sego pecel karo tempe tok ora doyan mbok kene wong. Maka dibatasi karo Gusti Allah min ausati ma tun'imuna ahlikum. Sing kowe lan keluargamu doyan. Dan ini sudah saya jelaskan di pertemuan kalau wingi. Sedekah panganan itu ukuran karo awakmu ngoten.
Lo pun bolak-balik ngomong toh. Delung kasih poso, Pak. Februari niku pun Sakban. Kowe lek ngekei takjil ning masjid iki ukuran karo awakmu lho. Kowe sekirane doyan apa ora kuwi? Aku pegel, Pak. Kula iki jenenge kula iki duwe santri, Pak. Ben poso mesti nampa takjilan malah dijadwal. Wah, Masya Allah, wis ora pokro kabeh panganane. Terus kowe yo mikir to, kowe kebagian jadwal takjil yo pembendino kan mboten to. Lah mbok pas bagianmu kok sing enak ngono lho. Diwiti teko jamaah kula dhewe. Nggih, terutama sing ngaji kali kula sinten mawon. Kula wis ndek mben niku wapane santri zaman saiki wis ngerti panganan enak. Ketoke panganane enak, Pak. Apa kuwi ayam goreng kuwi lho, kentakinan. Kuwi ternyata awake mung sakmene, Pak. Tepunge kewandel. Kuwi karo santri keplekne tembok lho, Pak. Yakin, panganan nopo iki Gus tengyang ngono. Ada siapa? Oh, betul kira terus. Kau lagi cacai. Wes eling le. Aku cerita ning mau wes eling. Sing kentaki sing dagingnya mung sakmene sing tepungnya wates dipangan. Kuwi pakakno anakmu. Anakmu mutah apa doyan. Lek anakmu mutah, iso mbokekne wong ngono lho. Nggih, wis kabeh mesti ke jadwal takjil poso to. Mbok sing memper to Kang. Terus gue malah gini, alah kanggo masjid wis iki gedang goreng kiwir. Kayak susune Makjang. Susune Makjang kan kiwir, Bro. Kentaki apa kentuki? Kentuki, ngewentuk dasmu. Boh. Ganggu ngaji ya. Nah, iya, rumah saku ae. Ternyata kentuki to. Ah, rokok Iya. Karepmu. Yo, rokok isih rame. Iki yo entel. Suara kowe serak. Sobel, Pak, kula yakin sobel. Wong kowe iki ora bendino lho, ya mbok yo pas sedina bagianmu pas sing enak lho. Iki kan anakku doyan apa ora? Lek anak kowe ora doyan, kowe rasa mbok kene masjid to. Engko bareng ora dipangan karo cah masjid mbok rasani. Karena biadak ora gelem lah gowak koyo ngene. Mubadir ngerti apa ora? Cah masjid wani kowe dijawab pangan kowe terus masjid tambah untalan dhewe. Bongkon kowe. Mbok sing memper lho Kang. Yakin tenan. Kula bolak-balik ngomongi ngaji ten pundi mawon. Lek sekirane anakmu ora doyan, kuwi rasa mbok kene. Ya dadi ngekeki kafarat nggih ngoten. Min ausati ma tun'imuna ahlikum au kiswatuhum au tahriru raqabah. Atau mereka berikan pakaian atau merdekakan budak. Sami nggih, klambi nggih ngoten. Klambi iki kowe nganggo sik layak ora? Makanya lek wonten bantuan-bantuan niku pun baju bekas tapi baju layak pakai. Faman lam yajid fasyamu salasati ayam. Kalau tiga-tiganya kamu tidak bisa melakukan, maka kamu puasa 3 hari. Sumpah tapi niat ngapusi niku juga kena 3 hari niki, poso 3 dina. Pirang-pirang ngapusi sing mbok lakoni, nggih. Mangkane malam Jumat dina-dina tertentu ki apa ana sedekah dienggo niat nyafarati uripmu ngeten iki lho, Pak. Berapa bohong sing wis dilakoni karo dhewe. Ora kok etok aku barang. Ning minimal kan kula wis nglakoni sedekah kangge ngafarati niki. Ben Jumat 100.000 mbok anggap pamer ora apa-apa. Nyontoni jenengan-jenengan. Awalnya zaman mendem kae. Wes. Rasa dinglo bro, biasa lek kloso biasa rasa dinglo urip kaya ngene biasa Emang delek aku udah 6 lho. Sumpah padahal udah mongko 5. Saya taganya Lah iya. Kowe tetep dibayari. Terus mbok pakane anak bojomu. Masyaallah ya. Wis tau kafarat ono kan, tenan. Niatono kafarat. Jadi wis duwe rezeki ditokne 100.000. Mergo ya kuwi mau. Kowe arep poso jelas ndelok modelmu posomu utang Ramadan rombok sahur, kowe arep poso kafarat wis abot. Lamun anakku dadi pegawai, aku bakal poso 3 dina. Ternyata aku ora poso, kafarat. Kafarat itu penting ya.
Jadi faman lam yajid fasyamu salasati ayyam. Termasuk kuwi mau. Aku yo melok terate, aku yo tau disumpah wis. Organisasi apa rata-rata kan ate disumpah. Terus kowe ngerti, wah iki sumpah lek nglanggar wis sementing cangkemku sumpah wae lah. Atiku penting lek ra melok sumpah. Ya ngono iki jenenge wis sumpah. Contoh sing pegawai, misal pegawai disumpah karo bupati atau disumpah karo lurah akan menjaga nama baik perusahaan, akan menjaga nama baik desa, akan menjaga nama baik institusi. Ternyata kowe kudu tombok togel. Kan berarti ora jaga nama baik. Ketokane perangkat desa tapi lah berarti kan ngono wis nyalai apa? Sumpah to. Terus kowe mbok anggap biasa kan ngono ya uripmu. Nah niki pentingnya kafar. Dadi ora jenengan tok kula mau ya ora krasa. Kula disumpah gratis ping pindho tingkat 1 tingkat 2. Ya akeh sing kula langgar. Makane terus dikafaroti ngoten niku. Kowe bisa-bisa apa padha goblok ya tenan tengok. Tengok rene lho. Mesti bumbon aku. Ditutup karo Gusti Allah, dalika. Sing dalika napa? Kafaratun aimanikum idza khalaftum. Sanksi untuk menutupi kekeliruan kamu dalam bersumpah. Jadi kafarat niku untuk menutupi kekeliruanmu. Sadurunge kowe engko dihukum karo Gusti Allah ning akhirat, mugi-mugi di kafarat ini kowe iso ngilangi kesalahan-kesalahan awake dhewe. Wahfadu aimanakum. Nih, lumaken iki nggih. Wahfadu aimanakum. Semakin banyak sumpah, tanda kalau orang itu apa maknane ngeten mungkin tafsirnya kalau jelas nih. Wahfadu, hafid, jagalah aimanakum, sumpahmu. Tafsirnya ngeten, Pak. Aja kulino seneng sumpah. Kalau sumpah itu tidak masuk dalam kategori bahasa. Wau kan pun kalau beda nih teman ngarep. Sumpah sing maknane bahasa kali sumpah sing makna sumpah. Wahfadu jogonen aimanakum, teko sumpahmu. Aja kakean sumpah. Semakin banyak sumpah niku tandha lek wong niku ora kena dipercaya. Kula omongin jenengan nggih. Kula omongin niku nggih pengalaman, iso bener iso salah. Kathah tiyang niku lek crita ngene. Misal cerita. Aku dengi ning Madigondo ngerti tabrak, sumpah nek momen wong. Kan kowe ngopo sumpah ki ngopo? Wong ora ning sing njaluk kepastian kok, iya toh? Tapi wong kan kadung ngomong sumpah nang momen korbane. Mosok sumpah lek? Iya sumpah nemen. Kadung lecek. Iya. Terus wong sing kulino ngono iki, Pak, gak kena dipercaya cangkem siji. Iki tengerono wong sing ngono. Nomor loro, wong bolak-balik lek omong ini. Makanya kula bareng jenengan evaluasi, kula nggih ngoten mboten. Dek ini kuwi kedadiane ngene. Tekok Dendit ora percaya. Loh, ketika saya menyampaikan ini kowe percaya apa ora? Sementara kan percaya. Nyapa kok dadak takon tekok Dendit? Kecuali kowe ngene, mosok Gus gak percaya. Lah lek gak percaya tekok Dendit. Iki lagi ini bener. Tapi ketika tidak ada bantahan, kowe iki wis nutupi sik kelawan tekok oke lek gak percaya. Wong kuwi angel dipercaya, Pak. Wonten nggih, tiyang sing ngoten niku. Hah? Sithik-sithik lah ngono ya. Kuwi ning njaba kono gawene ngene. Tak percaya teko cacan. Lah kowe percaya nyapa dadak ngomong teko. Misal kowe cerita aku lho, Gus kula aturi Gus. Dek wingi niku Gus, slametan ngomahe Pak Subur niku. Niku panganane ra enak. Tak percaya teko Mbak Mudin. Aku percaya. Kan sebenarnya kan alur perbicaraane kan ono tak. Tapi kan mergo wong niku kulino ngapusi. Niku mesti wonten embel-embele ngono. Tak percaya teko kae. Iki nomor 2. Nomor 3 biasanya kudu enek wong. Selamatan Pak Subur ini panganane gak enak. Tenan. Iya ya aku percaya apa dadak kok eta tenan. Sering. Aduh ngomong karo sinten mau. Tenan. Utawa nomor 3 niki 3A 3B. Tenan, ora percaya wis to. Oh siapa sing ora percaya iki sapa? Wah aku mbok jawab yo meneng lho. Gus Gus, dek wingi niku. Oh iya Kang. Saestu Gus, nek percaya jangan tanglet. Dendit, aku percaya yang pertama apa penting kok. Sering ya jenengan krungu swara ngene sering. Aku wong ngono angel dipercaya, Pak. Wes tak cekelen omongan. Aku ngomong pengalaman iki mergo omong 10 ya 8 wong kene. Rata-rata wong nek model ngomongi ngono kuwi. Terus intinya pripun, Gus? Intine kowe ngomong wae.
Uang niku arep percaya, arep ora sak karepe. Bukan wilayah panjenengan. Ngomong, dhewe udane dawas sampai banyu mlebu omahku sak dengkul. Wes rampung. Perasaan, tapi saya tengok pakmu, apa aku tengok pakmu? Aku percaya, nyapa tidak repot tengok pakmu. Tapi karena orang itu terbiasa latah mulutnya seperti itu dan angel dipercaya, wong wis otomatis, otomatis. Jadi tengeri wae, enek wong ngomong ngono tengeri wae. Wis angel dipercaya. Senajan ning atimu insyaallah, wis kaya wong ngono niku wis gak kena angel dipercaya. Bolak-balik sumpah, bolak-balik ora percaya TKO kae. Makanya kesimpulannya jenengan ngendikan mau, mboten jenengan tambah-tambah. Percaya syukur gak percaya ya wis. Dan rumusnya selalu saya katakan pada jenengan, ketika saya menyampaikan sesuatu, kalau ngomong ngeten nih. Pun saya ngomong panganan mau. Panganan yang Mangunarjo lho, enak. Pun kula mandeg. Ora perlu mbok embel-embel, ora percaya teko cacah sing tau tajak rono. Ya sudah, kowe ngomong wae. Panganan yang Mangunarjo iku enak. Ketika panjenengan tidak percaya, maka panjenengan harus memiliki bukti. Niku wajib hukumnya dalam kaidah hukum Islam. Kilo Gus, tak tekakne wong 1, 2, 3, 4, 5. Panganan yang Mangunarjo enak ora? Blas mboten enak Gus. Nah, iki seksine 5. Ketika kamu tidak mempercayai sesuatu, kowe kudu duwe bukti. Contoh, niki ben kowe ngerti kaidah hukum Islam. Kowe tekok bojomu, mungkin bojomu mulai kebengen. Pengajian biasanya mulai jam 09.00, iki mulai jam 10. Rungokke tenan. Kowe tekok ning bojomu, kon didik. Yo pengajian to, Mas. Lah ya lagi mulai iki mang enek hitung-hitungan bendahara, duit. Kowe iki lek ora percaya, kowe kudu ndek bukti ngono lho. Paham nggih? Lah ini kan sering terjadi. Mosok ya lagi mulai ora percaya kok lho. Lek ora percaya, Mas, bojomu kuwi ora perlu ngekeki bukti, ora percaya ya wis, beres, Pak. Lah jenengan sing ora percaya iki kudu duweni bukti. Iki kaidah hukum Islam. Kowe gak oleh ngomong ning bojomu tanpa bukti gak oleh. Biasanya jam 09.00 mulai jam 10 lagi mulai. Kowe lek pengen nesu buktine hadirkan dulu. Ketika bukti itu hadir, pihak yang terdakwa, ini kaidah hukum Islami, dia memiliki hak untuk sumpah. Kau paham nih? Kau didik arisan, yasinan, kau lagi mulai yamin nih, gimana hitung-hitungan bendara Mas, enak hitung-hitungan duit. Ketika kau pengen cemburumu, curigamu kita terus-terusan, maka kau kudu duweni bukti. Kilo bukti nih. Wong-wong wis mulai jam 09.00 kowe kok rong mulai. Sumpah demi Allah. Lah, iki duweni hak. Lek wis ngene iki, wis gak enek titik pemecahan iki. Maka yang terakhir adalah mubahalah. Lek kowe gelem. Lek ora ya wis padha-padha kudu rampungi. Karena di sini dia berani bersumpah, ning kene kowe duweni bukti. Lek iki mbok terus-terusne ora bakal rampung. Maka puncak dari semuanya adalah mubahalah. Lek rumah tangga kok sampai mubahalah, maka di situ cerai. Hati-hati. Lek sampai kowe ngapusi, moko kowe ora iso meteng. Ya, lek sing ngapusi aku ora iso meteng. Nek aku ki bener, kowe ora iso ngaceng. Entek lah. Dan setelah itu lihat Allah apa yang Allah lakukan pada keluarga panjenengan mesti. Oke, jadi urutannya paham nggih? Jadi ora perlu kowe iki ngotot meyakinkan orang itu ora perlu. Diomongi pisan, kono gak percaya, kok jenengan rasa repot, Mbak. Sana berani gak memberikan bukti, ngono. Gusaan ki ngene. Pas ora percaya kok. Nek ora percaya bukti mundi. Ketika dia berhasil memberikan bukti, jenengan wani sumpah. Ketika sumpah dan bukti ini diadu tidak bisa menyelesaikan masalah, terakhir mubahalah. Mubahalah ki adep-adepan. Lek sampai aku sing ngapusi, mau aku sing mati. Lek kowe sing ngapusi, kowe sing mati. Selesai. Bar niku pun beres masalahnya. Paham nggih urut-urutan ini? Nek tiyang niku paham kaidah-kaidah ngeten niku ora enek wong engkel-engkelan niku ora enek. Wah, engkel-engkelan terus tuduh-tuduhan terus ora enek. Mergo kowe lek nuduh kudu duweni bukti, sing dituduh kudu wani padha manteng ya ora enek titik temune mubahalah di situ. Lek aku sing ngapus tapi lek rumah tangga kok sampai mubahalah maka sudah selesai rumah tangganya. Itu padha mbek lian ya. Nggih kula jelasne jenengan tanglet niku mungkin kula jelasne sak rampunge ayat niki. Tekok ning kene mungkin mboten jalur kalih ayat niku. Niku lian.
Kadzalika la'allakum tashkurun. Gusti Allah maringi hukum kados ngeten iki supaya panjenengan saged syukur, nggih. Dikai cangkem omong percaya karepmu, gak percaya ya wis, ora usah sumpah-sumpahan. Nggih. Ini sampai ayat 89 rampung nggih jenengan napa? Tengeri piyambak dadi mengko badhe tanglet masalah niku ayat 89 masalah sumpah. Ayat 90 sampai 93 niki berbicara tentang khomer. Asbabun nuzule ini masalah khomer ya. Betul kalau jelas nih ayat per ayat. Mulai kalau wingi bahas masalah hukum, katek nih ya. Wonten masalah tauhid, wonten adab, wonten hukum. Kalau niki final. Bertahap, satu-satunya ayat Gusti Allah sing bertahap niku hukum. Niki final. Jadi tauhid Gusti Allah ya siji, joko zaman Nabi Nuh ya siji. Adab ya final. Gak kena adab terus wong mendem melok ngajine kiai terus adabe itu senes tahapan. Yang tahapan itu hanya hukum. Niki gak kena diutak-atik. Ning wong tua kudu manut, ning guru kudu manut, iki adab. Terus gak ono nyang-nyangan. Tapi kalau hukum ini bertahap. Yang pertama, khomer tidak baik. Urut-urutan ini. Khomer manfaat, nomor 3 ini khomer. Ini nomor 4 ayat pinten. Tinggal kita berangkat. Ayat 93. Oke. Jadi ten niki sampai niki surat Al-Maidah. Al-Maidah. Khomer niku barang sing ino. Niki Allah niku. Allah. Jadi Allah niku sampai keleren nggih. Jadi Allah niku ora tau ngaramne khomer secara Quran. Durung tenan. Bar iku terus kowe mulai malah kleru. Allah mboten nate ngaramne khomer. Ayat 93 itu ngendikane ngeten. Karena ada kalimat yang mengatakan kayak ayat-ayat perang, itu kalimatnya ati Allah wa Rasul. Tapi urusan khomer ayat 93 niku dingendikane ati Allah wa ati Rasul. Ketika Allah mengatakan khomer niku ino, ten mriki Kanjeng Nabi ngendikane khomer niku haram. Maka khomer hukumnya dadi haram. Karena pada ayat ini Allah memberikan hak prerogatif terhadap Rasulnya untuk menentukan khomer itu haram utawa mboten haram. Pomo Rasulullah ngomong ngendikan khomer ora haram, ya ora haram. Karena Rasulullah Allah hanya sebatas napa? Ino. Paham lho iki?
Wis paham. Dadi saken nek jajal sak gelas Gus ngene Suntoyo sekali. Lah yo ki urutan, bocah iki piye to? Ini urutan ya, jadi komer ki ora langsung dikarongi. Omah njupuk sing nomor 2. Bocah goblok. Awal-awale komer niku namung ngoten niku. Terus eneng manfaate tapi sithik. Nyapa lek enek manfaate tapi sithik kok sing mbok ombe. Berarti lek manfaate sithik sing akeh napa? Madharate. Ngoten lho. Aja terus sithik-sithik kan eneng Gus. Lah ya aku nganggo sing kuwi lho. Ya iki piye? Iki. Kowe paham lho. Jenodong iso ora paham. Baliknya. Nambul apa baliknya? Aku ora mudeng aku. Ati Allah wa ati Rasul. Jadi Allah, jadi Rasulullah memiliki hak prerogatif untuk menentukan hukum khamar. Ya ayyuhalladzina amanu innamal khamru napa? Khamar. Wal maisir, judi, togel bener-bener Gus mriki. Merane iki kaya togel ora apa. Dadi kowe pomo tuku ya tuku akaremu. Wal ansab, makanan yang untuk berhala, sajen. Nah, sajen iki bener-bener Gus mriki ya sakaremu. Wal azlam, sesuatu yang diundi. Dadi wong Arab niku lek napa-napa diundi, arep lunga niku mau diundi, nggih. Arep lunga niku diundi, ngalor apa ngidul niku diundi. Damel apa? Damel kaya wong Buddha niku gelas wonten napa supit, terus dituk terus ceblok klotak terus diwoco ngulon, ngulon ngono. Ya niku azlam niku ora oleh. Rizazun min amalis syaitan. Niku hukumnya bertahap. Akhlak niku pasti, tapi lek hukum niku bertahap. Makanya jenengan jelasne hukum aja. Ora sah kemliti, terus bolak-balik ngomong to. Wong ora ngerti masalah hukum waris sampe jejeli hukum waris iki. Sementing mau gelem ngaji niku wis apik. Ora rasa kengkengan. Masalah hukum niku rasa kengkengan. Jadi orang ini kok ceritanya khamr niku langsung di napa dipatenkan haram mboten. Lek akhlak jenenge ngapusi niku elek. Nggih. Lek akidah tauhid Gusti Allah ya siji, Joko mbiyen ya siji. Kalau jelasnya khamr mawon nggih. Khamr niku maknane khimar. Nyapa kok keledai niku di bahasa Arab kok khimar. Karena dia dungu. Kenapa dia dungu? Karena otaknya tidak jalan. Lah khamr itu diambil karena sesuatu yang bisa menutupi akal. Sesuatu yang bisa menutupi akal. Maka segala sesuatu yang bisa menutupi akalmu sehingga tidak bisa berpikir dengan sehat, maka itu termasuk apa? Khamr. Panjenengan jabar iki. Mangan wareg sampai uteknya gak iso mikir, ditekoni mung iya sama. Berarti ora kok panganane wareke niku berarti haram ngoten lho. Ngoten segone mbok anggap khamr piye to lho. Segone mbok anggap khamr kowe barang sing mangan sithik tetep haram lho. Dadi sing haram napa niku wareke ngono lho. Karena gara-gara wareg akhirnya tertutup sistem akale. Pun paham niki. Terus napa nek? Apa niku? Kecubung apa? Kecubung ya. Tapi lek ora ngerti beda lho, Pak. Utawa gadung zaman biyen gadung saya kan sekarang sing mendemi to. Lek gadung zaman biyen kan mendemi. Tapi kudu mikirnya kudu cerdas. Mungkin ora paham ditakok nih nggih. Dadi aja sampai gara-gara ngaji sing mung setahap-setahap dadi rusak kabeh. Gadung niku lek dipangan mendemi, berarti gadung haram, Gus. Halal. Dari zatnya dia sudah halal dan berbentuk makanan. Maka mbok pangan ora haram. Lha kowe ngerti gadung kuwi akeh marai mendem, terus kowe manganmu akeh, berarti kowe memang niat mendem, berarti manganmu akeh kuwi sing haram. Ngono lho, gadunge ora. Badhek sami mawon. Badhek niku teko tape niku teko telo. Makanan ora mungkin haram. Tapi lek akeh Gus niku nggih mendemi. Lah berarti kowe ngombe badhek akeh memang niat lah kuwi haram. Tapi lek mbok ombe ora. Khamr jadi zatnya wis haram blok. Aja mbok gawe hukum iki.
Penting kan wah iya ruwet aku jelas ini wedi. Utangmu setengah-setengah, engko jarene gosangan komer oleh. Wah, bisa nangil. Mulai ora. Bocah kok dijelase mbok pleset-plesetne ae. Mumet aku, Bro. Paham tenan nggih. Ya kaya nglumpuk ning kono. Mantan itu tak bisa. Iya. Mantan. Niku kamar, tadi segala sesuatu yang menutupi. Mangan wareg nggih sami. Tapi lek kowe mangan wareg terus ora ngerti ternyata gara-gara mangan, misal kowe mangan bubur nggih. Mangan bubur kowe mergo ora tau mangan bubur, akhirnya munek-munek sehingga terus kowe keracunan utawa ora iso mikir. Sing ngono kuwi ora kok berarti terus haram mboten. Tapi kowe ngerti sesuatu itu bisa menghantarkan tertutupnya akal. Terus tetep mbok lakoni, maka jenenge niku khamr haram pun paham, tapi makanannya tidak haram. Wis, paham iki? Jadi rasanya ya pertanyaan, Gus, badik niku halal apa haram? Wis ngerti. Dari asalnya tidak haram, mbok konsumsi oleh. Tapi lek kowe iki niat badik mbok cem seminggu, mbok campur autan. Autan kan ora haram. Pengautan lek haram kan ora mungkin mbok blonyoan. Tapi kowe niat apa? Mendem ngono lho. Kowe ora rasa autan, rasa badek, banyu putih kowe lek kowe niat mendem, kowe ngombemu sak tong, ya kowe berarti haram ngono lho. Wis paham iki nggih. Dadi jabatno dhewe, ora sambut tekok lan Gus. Ya padha sistemnya ngono kuwi. Dari ilahnya apa dulu? Ilahnya sesuatu yang mengharamkan atau tidak? Ngono nggih. Jadi ben ngerti ngono. Nek ora paham kowe tekok ning burine. Fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Maka tinggalkanlah, karena min amalis syaitan, maka tinggalkanlah. Innama yuridu syaitan ayyuki'a bainakumul adawata wal ba'da'a fil khamri wal maisir. Ning dhuwur niku jenengan ora ngasal kitab mari. Ten dhuwur disebut nih papat. Ning isor disebutne mung loro tok, wal khamri wal ba'doa fil khamri wal maisir, disebutnya mung loro tok. Disebutnya namung minuman keras dan perjudian. Wa yasud takum an dzikrillahi wa anis shalah. Tiada maksud lain dari setan kecuali permusuhan dan kebencian di antara kamu melalui minuman keras dan perjudian. Jadi nopo kok disebutnya mung loro tok. Dadi jenengan mari ora nggo kitab Pak. Dadi kula jelasnya angel. Jenengan pirsani ayat 90. Dan ayat 90 kan disebut nih papat nggih. Ya ayyuhalladzina amanu khamru wal maisir wal ansab wal azlam. Papat. Ayat 91 disebutkan cuma dua. Bainakumul adawata wal ba'da'a fil khamri wal maisir. Mung papat dijupuk loro tok. Kenapa cuma diambil dua? Karena dua ini potensinya sama. Potensinya sama. Dua itu wis mewakili papat ngono. Apa wong wis kena khamr lan kena maisir, kena judi, maka wong kuwi mesti rusak. Wa yasuddakum an dzikrillah wa anis shalah. Ujungnya apa? Meninggalkan salat, ninggalin zikir utawa ninggalin eling marang Gusti Allah. Jadi tidak disebutkan azlam lan wal ansab. Karena ansab karo azlam ini mung bagian. Sing paling penting tetap khamr lan judi. Wis sakniki wong-wong ki wis mari khamre tapi pindah judi kuwi padha ae blok. Tak kandhani kowe. Yakin ta padha. Quran iki lho tak daya ayate. Pun kula sakniki pun mantun Gus mboten ngombe, tapi sing angel setunggal ilange pembuatan togel. Kuwi padha blok padha. Wis to. Kowe aja petung karo wong ngono kuwi. Yakin. Kowe utang-utang ngono wis to rasa. Wis kowe ora lho tapi niku tiang-tiang ngoten diutangi ceng lho Gus. Iya ceng. Tapi bondo niku ora berkah. Wis rasa, wis mending kowe utang karo sapa petung dhuwit karo sapa sing lurus-lurus. Kangge hiburan. Niku urusane jenengan kula ngomong syariat iki. Wan mbok hiburan arep mbok seneng-seneng wis monggo. Nggih. Dadi mending kowe petung karo wong liya. Gus kula ngambil duwite, Gus. Wis kowe nyilih dhuwit ning wong liya, aja nyilih dhuwit wong ngono. Wis ruwet iki. Ora ngombe tapi sik main, wis padha wae. Ora ngombe tapi tombokan dadu. Kangge hiburan mon Gus. Lah.
Kalau saat ini pun mari, Gus Togel pun mari, ngombe pun mari. Hobi kula setunggal, ngabar pitik lho, padha ae. Aneh-aneh, saiki aneh-aneh. Wa yasuddakum an dzikrillah, tujuan utamane nggawa kowe khamr lan maisir kuwi wa yasuddakum an dzikrillah wa anis shalah. Jadi sing nyebabne kowe ora lali zikir marang Gusti Allah lan lali salat utawa ninggalke salat ya mong khamri wal maisir. Lah sing Azlam kali Ansop wis dijupuk khamr lan maisir wis ngrungkepi. Karena dari dua ini menghantarkan kepada 4. Makanya ini gue dieling-eling wis pokoke dono loro. Fahal antum muntahun. Fahal antum ngene nggih. Senajan sing nentokne hukum Kanjeng Nabi tapi Gusti Allah ten iki nangket ngene. Fahal antum muntahun. Apa kowe ora gelem mandek lehmu ngombe. Kalimat pertanyaan kados ngeten iki lek ten bahasa Indonesia dadi ten Jawa mawon jenengan ben paham. Kowe nuturi wong terus bahasamu ngene. Kowe apa tetep wani karo wong tuamu? Kowe apa arep tetep wani karo wong tuamu? Mas pertanyaan iki napa? Kowe aja wani karo wong kan ngoten to? Kula balen. Gusti Allah tanglete ngene. Sakwise tak jelasne masalah Homer, Azlam, Ansab, Maisir, Gusti Allah tanglet. Fahal antum muntahun. Ini terjemahannya ngeten. Apakah kamu tidak akan berhenti dari meminum khamr atau melakukan 4 kemaksiatan ini? Lho Gusti Allah kok sik tanglet to, Gus? Tak pertanyaan Allah ini padha karo kowe nyeneni wong ngoten lho. Bocah kok kaya ngene, kowe apa terus-terusan wani karo wong tuamu? Ini kan kalimat pertanyaan to. Tapi kan inti dari pertanyaannya napa? Kowe iki mbok mari to lehmu wani karo wong tuwa. Kan ngoten to? Lah Gusti Allah niku nggih ngoten. Dalam konteks ayat ini nyeneni awake dhewe. Kowe apa ora mandek lehmu ngombe khamr. Maksudnya ya kuwi mandek kok, ngono lho. Wis. Dadi kowe apa terus-terusan wani karo wong tuamu. Mandek kok lehmu wani karo wong tuamu ngoten lho kalimat iki pun. Paham? Dadi niku pentinge ngaji tafsir ngoten niku. Kowe ketemu ora tau halamane kae dudono pojokan kae kok ora kae. Halaman emper. Maka ditutup kali Allah wa atiur rasul. Lah rasulmu piye? Sakwise aku jelasne khamr, terus aku nyeneni fahal antum muntahun, rasulmu menetapkan hukum khamr piye? Wa atiur rasul. Wis rasulmu tak kei kewenangan kanggo mutus nih hukum perkara khamr. Ternyata Rasulullah mengharamkan, nggih. Rasulullah mengharam. Dan Rasulullah mengharamkan ini pun hadise niki nggih khilaf. Khilafnya ngeten. Setelah turun ayat ini, panjenengan ruwet lek pun sinau ngeten iki. Setelah turun ayat ini, kondisi khamr niki najis kali tidak najis. Jadi lek enek wong kena khamr gak wudu utawa kelambine tetap dienggo salat, maka dia pakai mazhab yang ini. Mergo napa? Mergo ketika setelah turun ayat ini, seluruh khamr yang ada di Madinah niku kan nglumpukne kalih Kanjeng Nabi terus diguak ning dalan. Pun paham iki? Diguak ning dalan iki, ning lurung. Lah, hadise mandheg ten mriku tok. Dari situ ulama khilaf, lek pancen kuwi barang sing najis, ya ora mungkin diguak ning dalan. Otomatis ya diguak ning dalan mesti dilewati wong. Ulama sing sitoke ngomong, ya malah diguak ning dalan kuwi dienggo ndudone lek kuwi barang najis. Nomor 3 ngendikan, ulama sing nomor 3, lan golek WC soale adoh, moko diguak ning dalan. Ulama kene-kene mesti ngono kuwi, ora pati pinter sing penting usul. Tapi piye-piye ulama niku. Pun ngeten iki. Dadi akhirnya wonten najis, wonten mboten najis. Dadi lek enek wong sing banyune kena arak terus dhek langsung salat, ora sampe seneni. Mungkin dia ngerti lek kuwi ora najis. Balik sinau kalau wingi lho, Pak. Fikih niku kanggo awake dhewe. Terus lek wong kuwi teko, piye Kang? Iki mung kena arak lho, Kang. Lek aku najis, senajan enek riwayat sing ngendikane khamr kuwi ora najis. Terus aku piye, Kang? Ya lek jari aku mergo najis ya balenono salatmu. Niku lek teko, Pak. Lek ora teko rasa kemu winter kowe. Dua awak ora entos saya kemu winter. Ngono.
Ya komentar. Ilang kula kan. Takon minggat. Fa in tawallaitum fa'lamu annama ala rasulinal balagul mubin. Lek kowe ora percaya khamr kuwi haram, annama ala rasulinal balagul mubin. Tugasku kuwi mung dudohne hujah-hujah sing jelas. Menyampaikan tugas, menyampaikan balagul mubin. Tugas saya hanya menyampaikan risalah-risalah Gusti Allah. Manut karepmu, ra manut karepmu. Ikut silahkan, gak ikut ya tanggungan dhewe. Dadi kula ngomong ngene iki ora meksa. Wong ning jamaah kula meksa. Wong aku ora meksa kok kowe meksa. Misal sak menten iki tanpa pengetahuan saya enek sing sik tombokan togel. Sing penting aku wis ngomong, nek togel niku napa? Haram. Nah, kalau saya sakit ngilangi Gus, urusanmu. Sing penting aku wis menyampaikan. Tidak ada wewenang saya membawa panjenengan mari ing dalem togele. Sing iso marek niku namung Gusti Allah. Lah kowe yo ngono, dakwah ki ngono kuwi, keras ke dalam, lunak keluar. Ra apa-apa Kang, kowe togel-togelanan sing penting Kamis, Jumat, Sabtu melok ngaji. Ngoten. Ora terus bajingan kowe sik tombokan togel melok ngaji, dadi apa majelisku? Alah lele ngaji lagi rong dino kemlinti. Laisa 'alal ladina amanu wa amilus solihati junahun fima ta'imu idza mattaqaw wa amanu wa amilus solihah summa taqaw wa amanu summa taqaw wa ahsanu wallahu yuhibbul muhsinin. Pertama nggih kula jelas nih. Sing pun mati pripun Gus? Karena ayat ini kan ngeten, Pak. Wong Arab niku kan kula pun sering maten nggih. Wong Arab niku kan khamr niku padha ten mriki kalih kopi kalih teh ngoten. Lah ketika ayat ini belum turun, kemudian ada beberapa orang yang sudah minum khamr dan terus mati. Niku sahabat terus tanglet. Terus pripun jeneng Nabi niku Pak Mariono niku? Niku mbiyen kan peminum arak. Lah ayat iki kan tekone nembe 2021. Lah Pak Mariono niku matine 2020. Ya padahal ayat iki mudune 2021. Terus pripun nasibe Pak Mariono? Jadi niku bapak kula. Kanjeng Nabi jawab niku. Oh sing wis ya wis kamu ora ngerti kok. Wis urusane pangeran, dudu urusanmu. Diampuni ora dudu urusanmu. Pun nggih dijawab niku. Nomor kali idza mattaqaw wa amanu wa amilus sholih summa taqaw wa amanu summa taqaw wa ahsanu wallahu yuhibbul muhsinin. Niki wong sing bertingkat-tingkat ya. Sing pertama kula jelasin niki rada angel nggih. Mergo ten niki wonten tingkat-tingkatane idza mattaqaw wa amanu wa amilus sholihah summa taqaw wa amanu summa taqaw wa ahsanu. Intinya dibunderi ten niku kalimat iman dan kalimat takwa sampai diulangi 3 kali. Jadi iman niku posisinya bertingkat. Iman niku posisinya bertingkat. Paling rendah niku percaya, dhuwure wonten buktine. Sing nomor 3 niku percaya plus duweni bukti lan dhek ngerti langsung. Jenengan pirsa ainul yakin, hakul yakin, ilmu yakin itu tingkatan-tingkatannya. Takwa pun juga sama, ada tingkatannya. Lah, tiang-tiang sing sik bolak-balik, bagaimana orang yang mabuk tapi masih suka minum khamr, niku wis iman niku ora iso munggah niku wae. Ya mung mandek jegrek lan niku tok. Ya dadi tutuk urusanmu. Niku tempat ngajine aja tapi sik mendem lho, Gus. Ya sebagai menungso tetap nelongso kan. Cuma ya tetap apik timbangane sik ngombe khamr ya ora teko ngaji. Tapi jenengan kudu pirsa ten mriki ayat iki dibaleni amanu dibaleni ping 3, takwa ning dibaleni takwane dibaleni ping 3. Niki kangge ndudone lek iman takwa niku wonten tingkatan. Niku omben sakniki panganan. Panganan maksudnya kewan. Ya ayyuhalladzina amanu la yabluwannakumullahu bisai'im minasyaidi tanaluhu aidikum wa rimahukum.
Ayat itu nih 94. So, mau orang go kitab tadi angel 94 ini ihram. Mungkin terus wonten seakar kata niki muhrim. Pokoknya wis ngaji kalih kula kudu ngerti bedane muhrim kalih mahram. Bojomu ki muhrim apa mahram? Si tak muhrim, si tak mahram, iki to Kang. Lek anakmu muhrim apa mahram? Muhrim. Oh ya, sing iso jawab ya wong imam yo ngaji. Lah liyane jadi yo ngaji tapi ora tau gatekne kok terus angel. Kebaran ini ya. Pak ora munggah-munggah ngajine. Wis sabar Gus, aku sabar mungkin aku sik teko iki sabar. Gus salah, bocah diulang disabar kok ora mudeng-mudeng. Karena suatu sebab. Salah satu sebabnya karena ihram. Salah satu sebabnya lain karena pernikahan. Maka istri disebut muhrim. Anak nggih putu niku disebut mahram karena rahim. Lahir dari rahimmu, lahir dari nasabmu. Makanya Imam Syafi'i bojo didemek ya tetep batale wudu. Pun amin. Terus aja laline ya. Aku kesel lho. Wah, ya jamaah Gusan, betune muhrim karo mahram apa? Lah iya. Ngono ku yo. Niki anu nggih, ayat pas ihram. Kula jelasne ben gampang pripun nggih. Ngeten-ngeten. Kula sering nyontone panjenengan nggih, latihan gantung wudu. Tiyang ingkang niat gantung wudu. Luwak ngene iki. Panjenengan ngerti urip niku kaya apa? Tiyang sing pun niat gantung wudu niku mesti dicoba karo Gusti Allah. Dicoba niku apa? Diuji kelawan contohnya pengen ngentut. Biasanya orang gantung wudu niku ora tau ngentutan, Pak. Tapi begitu niat pengen gantung wudu niku pengen ngentut mawon. Pun ngentas niki. Lah, urip niku nggih niki, Pak. Urip niku. Bentar, urip niku ngoten niku. Sampai Gusti Allah niku ngendikan ojo GR. Ojo yakin kowe mesti mlebu surgaku sadurunge kowe nglakoni perkara-perkara kaya sing dalami karo nabi-nabiku. Dadi urip niku mesti wonten ujian. Contohnya wong wedok. Wong wedok niku kan dadi bojo ya kok wingis-wingis, Pak. Bareng dadi bojo biasa ngono kuwi, malah jelei. Malah jelei. Jelai ora, Pak? Lek ora jelai ya kowe ora ngerti bojone wong ya ora pengen. Oh butine kowe ngerti bojone wong tetep pengen rumput tetangga lebih hijau kan. Wis ngono kuwi. Urip wis ngono kuwi. Kok sampai kuwi kok mbok tabrak bojone wong ya dosa tenan. Tapi ya payu Gus, wis ngono ki ujiane ngono kuwi. Ya jenengan nate tak jelasne masalah Jalut kalih Talut niku. Lek pengen menang pasukanku, ojo enek salah siji pasukanku sing ngombe banyu kali. Lah ngono kuwi lho, rutene ndelalah yo lewat banyu kali. Urip wis ngono kuwi. Wong urip rumah tangga niku mesti ngalami masalah ekonomi. Terus orang ketiga, terus masalah rumah tangga. Neng kene nih surga. Arep oleh iki terus iki ora eneng, muskil ora usah urip, mati wae. Jenenge arep oleh iki mesti nglewati iki sik salah sijine apa? Lah aja niku mboten, urip mulai iso mau eno ajok cilik belum mlebu napa? Surgane mbahmu kuwi. Ya tetep iki mbok lewati, kuwi urip, Pak. Nggih. Lah niki ayat niki nggih jelas ning ngoten. Ayat ini tepatnya ketika mau berangkat umroh. Ini tahunnya tahun 6
Hijriyah ketika mau Fathul Hudaibiyah. Wis ora mudeng nek we Fathul Hudaibiyah ngopo. Padahal jenengan wis tau tak kon ngapal nggih. Tahun 1 sampai tahun 10 Hijriah tak kon ngapal wonten perkara-perkara apa saja ten mriku. Ning jenengan yo ora hafal. Biyen lali saiki ora. Tapi tetep wajib kula wong duwe ilmu tetep tak unekne. Pak aku wong loman-loman ning ilmu. Bapak Ibu ini. Telu? Apa? Telu kok iso upet iki ta. Telu khot papate apa? Papat sekondere limone apa? Belek mbahmu. Ayo telurnya apa? Kalau 4-nya ukut. Apa? Tapi tidak terjadi. Iku doa apa, Pak? Jadi pengen mergo ayat-ayat Quran itu sing diabadikan kalian Allah nggih namung sampai 10 Hijriah niki tok. Jenengan ora paham niki ya ora paham. Ketering kula apane, Pak? Sampai melek-melek bengi kalah karo dukun-dukun. Dukun-dukun. Perang Khandaq. Fathul niki umroh niki. Niki Kanjeng Nabi ngimpi, tak tulis dawa nggih. Kanjeng Nabi mimpi terus umroh mikate dugi Madinah, ambil mikate dugi pundi, Pak? Bir Ali. Mikatnya dari Bir Ali utawa Dul Khulaifah sampai satu tempat namanya Hudaibiyah, dicegat karo wong kafir kalih mlebu Mekah. Akhirnya di sini terjadi perjanjian Hudaibiyah. Jenengan ora apal iki dijelasne ayat-ayat ngeten ya angel. Itu penaklukan Khaibar. 8 Fathul Mekah. Niki pomo wayang niki pakem, Pak. Jadi sejarah Islam niku sing diulang ten sekolah-sekolah niku nggih niki pakeme. Dadi kaya Bronto Yuda Jaya Binangun nggih pakeme niki. Jenengan ora apal iki ya percuma sinau sejarah Islam yo mumet ae. Songo napa? Songo haji pertama Amirul Hajj, pemimpin haji ini sinten? Abu Bakar. Ten mriki niki Sayyidina Ali ten Madinah. Sinten Madinah sinten? Sinten Madinah niki Rasulullah kalian Ali. Kemudian Ali diperintah ke Mekah. Disuruh mengumumkan yang pertama tidak boleh tawaf telanjang. Semua berhala disingkirkan. Yang ketiga, yang tidak Islam harus pergi dari tanah haram. Tahun 9 yang kedua, apa Kang? Apa? Perang Tabuk. Tahun 8 yang kedua apa? Perang Uwe. Ya iki sito perang. Orang itu perang gagal. Hei. Bronto Yudo. Haji Wada 11 Kanjeng Nabi pun sedo. Iya, Pak. Ini apa nih isu awan sore bengi kalah karo dukun-dukun. Ini paham apa Pak? Nah, kowe kuwi lho paham ora? Bocah kok. Pak. Wow, yo momen lho gede. Aku juga ikut. Lah, ayat niki lah dewi Gus, film dewi ten pundi? Film dewi ten mriki. Mergo Kanjeng Nabi dereng hijrah. Ding, delok film tadi.
Ranyang mesti ranyang. Ningali ya. Pas dok film ini, Tentu. ini Oke. mosok. Presiden. Wong kowe dadi sinden kok delok ya. Wong kowe dadi sinden karo luarmu kuwi ya. Lah film kemarin yang kita putar itu di sini, belum masuk tahun 1 Hijriah. Karena Rasulullah 1 Hijriah itu ditandai dengan hijrahnya ke Madinah. Pun. Paham dereng iki? Ini ngene iki diingi film diingi. Dadi urung bulan itu film diingi ten pundi Gus? Kene. Lah terus niki ayat niki ten pundi? Ayat niki ten mriki. Bang apa sih kan? Aduh, wis kadung tak hapus. Aduh. Larang kok ngilmu. Kon nulis ngene ya bayar nih. Dari foto ya. Niki kan mikot Bil Ali. Setelah ambil mikot dari Bil Ali, perjalanan Madinah Mekah. Perhatikan, Mbak. Pun niat ikhram dereng. Pun, berarti tak perlu tulis. Sudah niat umroh. Dadi lek enek wong ngomong, mudeng ke piye, ngerti hukum ora? Wong urung haji kok wis umroh iki lho deloken sejarah iki. Kanjeng Nabi niku umroh sik laki kan. Paham? Kaplo kencang ngene omong. Goco tenan. Santet cangkem. Ya iso terong kowe lho, kowe utang duit ya apa? Ora kon goco ni wong-wong ngono kuwi. Berarti pun niat umroh. Ketika sudah niat umroh maka semua konsekuensinya apa? Semua larangan-larangan dihindari. Karena kalau sampai dilakukan maka bayar. Salah satu larangannya adalah salah satu, kalau tulis nomor 1, salah satu larangannya adalah tidak boleh membunuh hewan walaupun halal. Walaupun yang kono halal. Niki larangan, perhatikan nggih. Niki larangan toh. Lah urip niku kados sing kula tulis niki. Lek wis ngene iki dilarang, Gusti Allah niku modele ngoten niku Pak. Iling-ilingen urip ning donya wis ngono kuwi. Ketika sudah dilarang toh. Dilarang membunuh hewan walaupun itu hewan yang halal. Ngono kuwi Pak, ndelalah. Selamane umroh niki perjalanan Madinah ke Mekah niki akeh banyak hewan. Padahal biasanya hewan itu aneh. Pun paham jenengan. Maka kesimpulannya sering ade kan ngomong ngeten, wis to, lek niate apik niku mesti dibantu karo Gusti Allah. Kan mesti ngono, ade kan sering ngomong ngoten. Nggih niku bener, tapi ujian ya mesti enek. Niki kalimat sing masyhur ade kan ngeten. Ben ngerti urip ngono jenengan iki, ben ora gampang ngeluh wae. Setiap niat yang baik pasti akan dibantu oleh Allah. Tiang sing ngomong ngeten iki lali terhadap ujiane Gusti Allah. Ketika niat ngeten, nggih, iki kan kalimatnya ngeten, ben ngerti ya. Niat yang baik pasti dibantu oleh Allah. Niatnya apa? Niatnya wis apik. Niatnya contohnya apa? Contohnya supaya bisa dibantu Gusti Allah iki niatnya pokoknya tidak maksiat. Ngono ki iku dijajal karo Gusti Allah ya akeh kemaksiatan. Kancamu sing buyan iki teko neh ngono lho. Delalah ngono lho. Pun tapi lek niatmu ora apik, lo dongeng nggih, niki santri kula dongeng, kula balik temen niku mulai. Santri kula niku kula dongeng iki. Nggih, denokne niki dongeng ini. Niki hak niki, dongeng iki bener. Abahe Gusmus Mbah Bisri Mustafa niku sak pondok kali Mbah Ali Maksum Krapyak. Iki sak pondok nih, sak gotakan kaya Imam Karungsut ngeten. Akhire padha tuwake ngabdi ning pondoke dhewe. Mbah Ali Maksum Krapyak niku ngalim. Mbah Ali Maksum Krapyak niku gurune Gus Lukman, gurune Mbah sapa? Gus Fuad, guru-gurune Termas niku Mbah Ali Maksum. Lah Mbah Bisri Mustafa niku bapake Gusmus Rembang. Niku nggih ngalim. Bareng wis padha tuweke dadi omah-omah kabeh niki padha rabine Mbah Bisri Mustafa Rembang.
niki karya buku nih, karya kitabe luweh oke timbangane Mbah Ali Maksum Krapyak, termasuk Al Ibris niki karyane Mbah Bisri Mustafa. Lah Mbah Ali Maksum Krapyak Yogyakarta penasaran, diparani kali Mbah Ali Maksum Krapyak diparani, kalau waran ceritane ya, ben kowe mudan. Diparani, Mus, nek nyeluk kan ngoten, Mus. Niku kula ngertos ceritane pas haule Mbah Ali Maksum. Mus, kowe mbiyen ki ning pondok iki masa aku rapati ngalim. Bareng metu teko pondok kok kitabmu akeh. Aku ki sing ngalim ku kaya ngene, kok ora tau iso ngarang kitab sampai rampung. Mbah Mustafa, Mbah Bisri Mustafa ngendikan, "Lah kowe ngarang kitab niatmu kleru, Kang." Lho kleru piye? Aku niat gawe kitab yo lillahi taala. Lah mergo lillahi taala kuwi kleru, akhire setan ning pangkate jenderal sing teko. Lha kowe, aku yo tak apusi no setan. Aku gawe kitab, niatku golek duit. Lah niatku golek duit, setan mesti nak doyan. Lah golek duit kowe soke, tak sedekahne. Bahali maksud manduk-manduk. Oh, setan cukup kudu diapusi ya, Mus. Ya iya. Lah kowe niatmu lillahi taala mesti abot. Pun paham iki. Lah kowe iki niatmu hijrah kowe lek kanggo Gusti Allah wabot Kang ora ngene iki. Lek gampang ngene iki ada dua persepsi. Hijrahmu rapati tenanan, sing nomor loro mergo Gusti Allah. Wes niku wis mesti. Godone niku sing dijaki kanca. Iki sing ngertos jenengan dhewe iki terlepas dari kapasitas saya. Dijaki kanca, diampiri kancane, dijaki mendemne, dienggo nguji napa uripe panjenengan. Mun paham begini mriki nggih. Urip niku wonten niku. Juara, jenengan tahu juara, sekolah ranking 1, ranking 2, juara itu dasarnya apa toh? Tantangan. Semakin besar tantangannya, maka juaranya semakin layak. Tapi lek ora ning tantangan terus esuk juara lah ya ra menak. Ngeten iki. Sing paling pinter Pak Mariono, ora ning seleksi nih, juara ning disenengmu. Tapi lek terus kompetisi nulis ngarang kitab di iso. Semakin besar tantangannya maka semakin tinggi nilai ini. Kan ngoten ta wong urip niku. Pun paham iki mriki nggih. Dadi mongkone wong urip niku aja pisan-pisan ngendo teko ujian Gusti Allah. Semakin mbok endani semakin ra mungkin dhuwur pangkatmu derajatmu. Lah hakikat urip nggih ngoten niku. Niki kok kula jabare dari niki mau. Lah ayat niki jelas nih masalah niki kewan niki. Delalah jenenge wong niku lek diuji. Biasane ora enek kewan, niki niku kewane wakeh. Maka Gusti Allah nurun ke ayat, lek kowe wis ihram, kowe wis niat umroh, senajan akeh kewan kuwi aja mbok pateni. Dilarang tidak boleh membunuh. Biasanya mboten wonten kidang yo ora eneng, pitik yo ora eneng, wedhus yo ora eneng. Delalah pas Kanjeng Nabi umroh niki terus mungkin dicegat ten Hudaybiyah niku, delalah niku akeh kewan. Gusti Allah nggih ngoten niku. Pengen nyoba umat karena nanti ketika ini lolos, maka derajatnya manusia pasti tinggi ngoten lho. Dadi urip ngoten niku mawon. Semakin tidak ada tantangan, maka semakin tidak berkualitas hidup. Makanya wong sing pegel kali kula mun sanjenengan parani, Mbah. Ben kersane mumbul kula ki. Sing ngrasani kula sing pegel kali kula wis rening ya rening tantangane. Bar wis. Pun paham iki. Wong sak dosa kok seneng kula kabeh wis rening tantangane. Wong Kanjeng Nabi dakwahe kaya ngono. Kowe penjelasan paham ora? Maksudnya nek Mbah Mudin gak marani enggak ada tantangan, Gus. Kuwi tantangane kono. Enggak ada tantangan itu hambar lho, Gus. Tantanganku aku dakwah ning kene mesti akeh sing ora seneng. Wis tantangan. Ya ayyuhalladzina amanu la taqtulus sayda wa antum hurum. Ketika kamu sudah melakukan atau sudah berpakaian ihram, maka kamu jangan membunuh binatang buruan apapun. Waman qatalahu minkum muta'ammidan fajazaa'u mislu ma qatala minan na'am. Kecuali binatang-binatang yang dikecualikan oleh
Allah boleh dibunuh. 1 tikus, 2 anjing gila, 3 ular, 4 gagak. Nggih, dadi binatang-binatang sing oleh dipateni lek jenengan pas wis gawe klambi ihram niku 1 tikus, 2 anjing gila, 3 niku ular, 4 gagak. Kemudian nanti ulama ada yang berpendapat lain. Kalau jengking barang niku oleh apa ora? Pokoknya hewan yang membahayakan panjenengan maka boleh untuk dibunuh. Nanti kesimpulan ulama ngoten. Tapi sing sahih kula pendene dugi Bukhari, tikus, anjing gila, ular, gagak niku oleh dipateni. Kemudian siapapun yang membunuh dengan sengaja ataupun tidak sengaja maka bayar dam. Jadi orang ini ya, kayak Pak Ran ya, jenengan kan nyepot kaos toh, kan orang sengaja niku mergo jenengan ora paham, tetep kena dam. Jadi harus gawe klambi ihram, sengaja ataupun tidak sengaja niku tetep bayar dam. Kowe wis wudu, sengaja utawa ora sengaja demek bojomu tetep batal. Pun paham nggih? Aran dadi kula boten kok golek bati kowe kudu bayar dam boten iki aturane ngoten niku. Yakum bi tawa'at minkum. Niku hukume Gusti Allah ganti kalih kewan. Au kafaratun ta'amu masakin. Lek gak kuat ganti, gak iso nukokne dam, gak iso kuat wedhus nggih Pak Lan kan sing tau kena dam to. Au kafaratun ta'amu masakin. Ngekei panganan wong fakir miskin. Au adlu dalika siyam utawa poso. Posone telu niki Quran penjelasannya teknis niku ulama telu ten tanah Mekah, pitu ten tanah air. Pun niki mawon gampang. Jadi lek kowe ora iso kaya jarwo lho, Pak. Kaya jarwo kan tuku wedhus to, bayar jame. Lek kowe ora kuat tuku wedhus mergo ora duwe duit, maka kowe ngekei kae wong sapu-sapu kae, kae duit. Gak duwe duit neh, maka kowe poso 3 dina karo 7 dina, 10 dina total posone 3 dina ning kono, 7 dina ning tanah air. Wis, paham? Lajane kan. Hukum fikih lah ngene lho. Kowe ora tau wis sinau ngene iki ora tau. Wis tau tak ulangi ning kowe wis mbok nyandak mbok. Telung dino ikan Syafi'i ya. Mulai ini kapan? Syafi'i mikir ini jelimet. Bisa kita aduk ini gue. Aku mau cari malah mumet. Telung dino ini mulai ini kapan? Telung dino puasa nih. Makanya ulama ini beda-beda boro-boro mau coba hadisnya Kanjeng Nabi. Telung dino selama masih di tempat Mekah, setting tempat apa? Haram. Ben ngerti ngono lek liyane amit ngen saya mesti orang mudeng karo tak karo. Telung dino ketika masih berada di tanah haram. Termasuk kowe pindah ning Madinah, kowe termasuk pindah ning Mekah atau di Mekah pun ketika kamu sudah tidak berada di tanah haram, maka kowe tetap oleh puasa. Imam Syafi'i ora. Imam Syafi'i dimanapun boleh puasa selama kamu masih di sana. Mergo apa? Mergo contohnya ngene. Awake dhewe kan ngene to. Ade ning kene. Terus ade kan mulih, teko kene kan mulih. Mulih kan bisa dikatakan mulih ade mampir sik katakan ning Madinah. Nah, Madinah sik mergo dhek ning Mekah sik. Ning Madinah ki sik oleh poso apa ora? Nah, Imam Syafi'i sik oleh. Mergo mikir Imam Syafi'i ngene. Kan ade kan ning kene iki. Terus engko jam 11 ade kan mulih. Mulih kan ternyata mampir warung. Terus bayar ini Aan wis mulih. Lah bahasa wis mulih kan padahal untuk omah to. Maka kowe wis oleh nyicil telu maupun wis oleh nyicil itu. Mergo hati saya mau ngendikane wis mulih. Sawise wis mulih. Jadi kowe mampir Malaysia sih ya oleh bayar itu iki. Para ulama yang mikir sampai jelimet arang. Lah usul fikih sinau sampai pecah ndas. Kowe paham kowe. Lah digawe gampang sing 7 lek teko tanah air, sing 3 sik ning kono kan ngono ae. Lah padahal diwiwiti kapan? Ya lek wong nyawane teko omah. Lek ora, maka ketika pindah ning Madinah pun ya wis oleh nyicil sing 7 iki. Mergo hakikate dia kan wis ninggal nih. Iki kan tanah haram, ketika dia sudah keluar dari tanah haram kan pemene kene digolek. Anang rene. Nggih wonten mriki sakniki pun kondur. Padahal kan aku ora teko omah.
Tapi bahasane sing wong kene ngendikane piye? Wis kon wah gitu kan ya. Maka mampir Medina, mampir Malaysia, mampir Brunei wis oleh nyidil sing pitu. Wis paham ya. Imam Syafi'i cerdas ini. Liyadzuku wabala amrihi, sebagai sanksi atas perbuatanmu sing mateni kewan. Afallahu amma salaf, yang lalu Allah maafkan. Wa man adza fayantakimullah minhu, siapa yang kembali melakukan maka Allah Gusti Allah nyiksa. Wallahu azizun dzuntiqam. Ukilla lakum saydul bahri, niki binatang laut nggih, niki binatang laut. Intinya ngeten, mboten kula jelas nih. Niki mungkin ten fikih pun wonten. Agama niki ngeten, Pak. Agama niku kagungane Gusti Allah. Jenengan kudu ngrungokne bola-balik omongan kula niki. Ben ora sak karepmu dhewe ngoten nggih. Sing penting duwe ilmu. Agama niku kagungane Allah. Maka setiap sesuatu yang halal, rungokne, pasti ada pengecualian sehingga yang halal itu menjadi haram. Setiap yang haram selalu ada pengecualian untuk jadi halal. Nah, pengecualian ini secara ilmu tauhid untuk menunjukkan adanya Allah. Pengecualian yang dunia tak dudoi. Pengecualian yang dunia itu setunggal Nabi Adam, loro Ibu Hawa. Telu Sayyidatuna Maryam, papat Nabi Isa, 5 Nabi Ibrahim. Niki pengecualian. Pelorot nih Nabi Ibrahim. Geni niku lumrahe panas, tapi mboten panas. Diundutane oleh Gusti Allah. Setiap bayi yang lahir itu dari rahim ibu dan sperma bapak. Nabi Isa rono bapake. Setiap perempuan bisa hamil karena disetubui laki-laki. Sayyidatuna Maryam ora eneng bojone. Semua pengecualian seperti ini dinggo ndudone adane Gusti Allah. Paham nih, ya? Jadi masalah panganan pun telah beres sampai ketemu ayat 97. Tak dudoi, Pak. Ilmu kelas tinggi nih. Ini penghapus semua, Mas. Coba delik nih apa? Masuk ini sudah. Rumah ini. Ini uang dagang. Logikanya dibuka. Ben pinter gitu. Gaya abang, ilmu gawat ini gaya abang. Biru blok. Bisa ditolak ya. Jawab, Imam jawab. Wong dagang boleh apa, Mam? Wong sing tekani, jenengan napa kok bakul? Ben oleh badi, biar oleh untung. Pertanyaan pertama, rumah kita nanti. Asalan pun pakas-pakas begini, Mam. Ben jenengan nyambung antara donga jenengan kali syariat. Aja mesti diciri donga, Mam. Jenengan badhe ulang masalah donga to. Kapan posisi donga, kapan posisi zikir to. Nggih, ben paham. Wong dagang jare imam, lan jarene kabeh menungso golek untung. Wong dagang golek untung. Bakul. Pertanyaan pertama dan satu-satunya. Apakah orang yang dagang untuk mencari untung niki pasti selalu untung? Hah? Tidak. Jawabannya adalah tidak. Siji. Tengok sih. Loro. Orang dagang. Karena jenengan jawab nih bahwasanya orang yang dagang itu tidak selalu mendapatkan untung, maka di sini saya boleh menjawab, saya dagang itu supaya saya rugi. Omaku, Gus, kenapa Gus jenengan saat ini kok bakulan? Aku ben rugi. Kira-kira aku guyu ora? Guyu. Tapi potensinya rugi dan untung ini sama. Pertanyaannya, apakah orang yang berdagang dengan niat rugi akan selalu rugi? Jawab. Dia akan untung juga. Paham tuh bener lagi? Wes, paham ora kok ngene? Beneran paham ora? Paham. Untung mati dulu. Hah? Terus apa? Bati. Kok bati sing mbok omongne? Ya, kalau gak pengen bahas ini. Perhatikan ini. Rumah nih, ketika panjenengan untung,
dagang niat untung, kemudian panjenengan dikasih rugi, maka disinilah yang disebut pengecualian. Ketika jenengan niatnya rugi, kemudian dikasih untung, disinilah yang disebut pengecualian. Lah pengecualian ini kembali ke sini untuk menunjukkan adanya. Jadi kowe iki lek bakul ora usah khafdun nas, pengen sugih wedi rugi, sudah lakukan dagang. Digawe wong ya ikhtiar diwacane naria sudah sebari ya ora rasane kok neko. Pun pamtu iki. Apa hakikate panjenengan apa lek jenengan bakulane laris terus arep ngopo? Hah? Duitmu akeh, duit akeh apa jenenge? Khafdun. Ilmu sinau hikam sampai 170 ning ndi? Ilmu iki gua wae gua. Lek untung-untunge kowe mung pengen hafdun. Tan kowe kabeh wis sinau nasaihul ngibad ngaji ning Mbah Yai. Sekabehane makhluk. Nggih ngono kene. Sekabehane makhluk kok sepakat pengen ngekeki madharat ning kowe ora bakal iso biidznillah tanpa idine Gusti Allah. Sekabehane makhluk pengen maringi manfaat kanggo kowe ora bakal iso tanpa idine Gusti. Lah nek wis ngaji kaya ngene jerune, kok sing dipikiran warung kula digawe tiyang, usaha kula digarai tiyang. Nek Gusti Allah ora paring apa iso? Pun paham begini. Iki lho, ben kowe ngerti pengecualian ini untuk panjenengan kenal dengan Allah. Lah jenengan pun ngaji hikam, lek digodho kali tiyang berarti itu pengecualian. Berarti seharusnya semakin mengingatkan panjenengan dumugi Allah. Tapi menungso kalah mbek nepsune, pengen tetep hafdun. Rungokno sapa wisis malah turu diwulang. Sutres ngono. Dadi lek aluminium sepi, aluminium sutres rame, ya wis perasa mbok golek teko dukun. Kuwi engko jawabane dukun mesti ngewo kae digawe tanggamu. Sing pundi, Mbak? Rada kulon, rada etan. Bocah kok goblok men, ya sudah sepi berarti gue pengen duduk Allah pengen duduknya keberadaannya. Itu wis ngaji hikam lho, Pak. Ya. Rumus ini. Lah wong niku lek pengen ketemu karo Gusti Allah, pengen ngerti karo Gusti Allah, yo coba niki ndelok yo ngono wae. Bon. Ngoten lho, dadi urip niku hakikate ujian iki dari ayat niki. Paling sinten mawon. Lha kula nggih namung saran, kula nggih namung wajib namung menyampaikan. Dene jenengan cocok monggo ora ya ora apa-apa. Karena tugasnya sama seperti yang disampaikan iki wau, balagul mubin. Nggih namung nyampe ning ngeten iki. Pun kok percuma. Kula pun matur bolak-balik. Kula wiwiti kelawan awak kula. Naudzubillah pun wis ta. Ojo pernah nganggep awak niki penting. Jadi kula minjing kelangan jamaah sak menten bani wis ora apa-apa kula. Bojo kula pun kula omong dik sak waya-waya jamaah aku ninggalne aku kabeh. Aku balik koyo mbiyene ora nek sing kenal karo aku ora iso ngisi ngaji ning ndi. Kowe ora apa-apa ya Dik, ora apa-apa malah akeh wektune jenengan kangge keluarga ngono. Dalek kula niku wedi kelangan jamaah niki berarti kula hafdun nas ngoten lho. Wis naudzubillah jenengan lek sampe nganggep awakmu penting. Mengke lek usaha kula bangkrut, mengke bangkrut akhire kula dadi wong ra duwe, akhire dadi melarat, model apa mobile kadol, sawah kadol. Mengke kula dipandang masyarakat dadi keluarga sing pripun. Kuwi jenenge apa? Hafdun pun paham iki. Semakin hafdun nasmu tinggi, semakin petakamu semakin tinggi. Cekel ini. Pun tenang mon, urip niku tenang mon. Kowe iki ora iso nguripi awakmu lho. Kowe iki makan kula semua ngomong bola-bola, kowe mangan bleng. Kowe ora bakal iso ngatur perjalanane makanan to. Terus kowe kok iso sik hafdun nas ki apa sing mbok wedeni? Pun paham lho, paham ora, Pak? Aja cedak karo ndek, ora pinter-pinter. Kangen wis no. Nggih. Teko santai mau. Setiap pengecualian itu untuk menunjukkan adanya Allah. Nah, kula pomo bakulan nek kabeh wong bakul niku pengen golek badi, aku pengen golek rugi. Logikanya sama, apakah saya pengen rugi niku bendino akan rugi? Kan mboten to? Mesti oleh badi. Lah mbok menawa engko badi terus, karena potensi orang dagang golek untung niku ya kadang-kadang rugi terus. Ngono to? Paham ora masalah kene?
Ini mau tingkat tinggi. Nah, setiap pengecualian itu Allah ada. Lah wong sing ora teko karo ngaji sing ngeten iki mesti ngelokne kula gendeng. Wong bakul kok golek ya potensinya sama. Wong bakul ya iso rugi iso bati. Lah lek kuwabe golek bati aku tak nyelih dhewe golek apa? Apa gara-gara niatku golek rugi terus akhirnya aku rugi terus bener kan mboten. Kalaupun saya rugi terus kemudian dapat untung berarti Allah ingin menunjukkan adanya dia. Kalau dengan niat untung ternyata rugi terus berarti Allah sedang ingin menunjukkan pada panjenengan. Hidup tidak semulus pupunya Jakarta 48 betul Pak. Sing nom-nom paham sing tuwek ora paham. Gitu to lek kowe ya urip kowe ora semulus pupune rondo kula omah ngono Mas. Ya ono gonjalan-gonjalan barang. Lek jarene Citato, life is never flat. Dadi uripmu ora lurus, menggak-menggok. Dan menggak-menggok niki niku dinggo ndudohne keistimewaan Gusti Allah. Niku tak nomor setunggal. Sik dawa niki Pak. Ben kowe kenceng uripmu. Hapus kan? Aku kesel kan? Hapus kan? Ngombe kan? Minimal tauhidin jenengan kuat lah. Minimal tauhidin jenengan kuat. Terus hafdzun nase tipis. Kalau mau nyuwun itu tak. Kan nggih. Itu wonten rock, musik rock. Terus niki wonten pop. Kula bahas loro niki kita. Survei dan cek dunia permusikan. Tengah-tengah antara rock dan pop niki wonten namine musik jazz. Musik jazz ini mesti musik kelas atas. Musik larang. Jazz. Duduk buka sini jazz duduk kuwi. Jazz ya. Paham? Wah buka sini jazz duduk kuwi. Jazz. Masa sekali Mas? Jazz book. Nah, jangan perhatikan. Ketika orang itu bisa mengambil tengah-tengahnya, maka kualitas hidupnya tinggi kan terus ngeten. Jadi jenengan itu jupuk tengah-tengah ini gitu Pak. Ya ora bati terus, ya ora rugi terus. Bakulan. Tengah-tengah ini jenengan bisa eksis di tengah-tengahnya, bisa memaknai setiap proses naik turunnya kehidupan, kualitas hidupmu tinggi. Lek pas ning dhuwur ya ora sombong, ning ngisor ya ora sedih terus. Wong sing iso eksis ning tengah-tengah ini ki sing kualitas uripe dhuwur. Tapi wong kan hafdzun nas, lek bakal iku njaluke bati terus. Kowe ora iso dadi jazz, isomu rock tok, utawa isomu pop tok. Ini rendah, ini tinggi. Lah wong njaluke bati terus, rada sepi sithik. Apa aluminiumku disarati wong. Ngono wae. Urip kok karepe padha karo angen-angenmu piye to? Dadi lek wedhusmu barang mati tenang ae, ya ora? Wong iki ora iso nguripi kok. Terus Gus, wedhus kula mati. Niki napa Gus? Wo kae disawer karo kula omahmu. Sinten Gus? Keji kae kancamu nyelep kae. Wah, sesuk gocok-gocokan ngene. Urip kok ngono kuwi iki piye to? Terakhir. Udan. Halus kawedi udan. Udan kuwi sing marai api apa nih? Baik itu musiknya, suaranya ataupun hujannya sendiri. Sing marai api apa nih? Tak tekoni kae. Ya banyune apa nih? Aduh ya, udan ya. Cebloke kowe nek pengen kowe saiki kamera kan canggih to. Iso mbok slow motion nih. Udan kuwi sing marai api lho, Pak. Udan kuwi sing marai api kene ning gange iki. Kok udan iki beres teko rene. Kuwi jenenge air terjun, Bro. Kowe ngerti? Udan iki marai api apa? Mergo ning spasine iki. Sret. Ceblok kan tek ini toh. Ya ora. Dengan intonasi waktu yang ditetapkan oleh Allah. Jadi sret. Pas terus jenenge deres, nek kurang deres jenenge apa? Gremes. Wis paham iki. Tapi deres ataupun gremes kuwi tetep ening spesies iki. Pun. Dadi lek urip mungkin pengen api kaya udan, iso maknani tengah-tengah iki. Aja urip bati terus, urip ora mungkin rugi terus. Sing manggon tengah-tengah iki lho sing memiliki kualitas hidup yang bagus. Wis ngerti kowe? Ya rumah tanggae gak iso, Mam. Rakur terus gak iso padu barang. Pikirmu biar rapi iki terus gandengan tangan. Ora.
Yo kampleng-kamplengan barang lek perlu. Apa kok bengi dikeloni neh ngono. Paham ora? Tolong padu. Betul padu mang. Hah? Sikil papa didu. Mesu me omonganmu. Nggih, tak baleni. Makane iki lho. Lah wong iki gak gelem urip ning kene gak gelem. Uripe kabeh beres terus ngene. Kuwi air terjun lho jenenge tutuk udan. Maka hidup yang baik kualitasnya bisa memaknai senggaan-senggaane Gusti Allah niku. Wong dangdut nek senggane ta, hae kandhani ya. Iya ta we. Ilmu larang lho iki, Bro. Iya hae niku kuwi, nggih. Kesimpulannya apa? Pengecualian seperti ini itu untuk menunjukkan adanya Allah. Maka orang yang bisa menciptakan musik jazz jenengane ora sadar, jenengane ora kenal. Namine Idang Rosidi, wonge lemu nyekel piano. Niku jenengan sekali ngundang Idang Rosidi, kula ngundang zamane kali Jarum. Luaran. Karena dia bisa membuat solmisasi notasi antara rock kalian pop. Ambil tengah-tengah. Udan ki ngoten sing mare api wis sak men jawabanmu salah kabeh. Sing mare api ganggangan iki. Lek ora ceblok jadi ora udan ya. Ceblok dadi siji apa? Air terjun. Iya to mikirmu iki. Ceblok bareng bencana ya. Lah iya. Bencana ki gede, cilik bencini. Pun pamit, pasalan bensinau. Dadi ora mung cukup donga tok syariat digawa. Kabeh niku adinu wal akli disinaoni. Jenengan pun kagungan nggih. Kula atur jenengan pun kagungan nariyahan, wirid nariyah. Percaya kalian nariyah niku mawon. Lek jenengan percaya kalian nariyah terus sing iso marai masalahmu rampung kok ya sirik meneh. Ya aja, maksudku timbangane kowe rono entek dhuwit, entek wektu, entek macem-macem tauhidmu menggak-menggok, duwene amalanku ya kuwi dilakoni. Oh iya ning omah wis uyah nariyah sebarke. Ora sepi digare wong bareng sebar ya ses etok-etok wa uyah ya. Wong kowe kan timbangane ruwet to. Ketane sepi pirang-pirang dina ora job sebar ae. Ben paham. Etok-etok sedekah sesuk kan gendang tuku uyah neh. Terus nek undang cah pondok nek Gus uyahe telas Gus. Ya satu-satu diundang pasis nggih diundang. Kan sedekah nek. Ngono ae. As-sadaqatu litafil fala. Lek ora pengen gawe uyah nariyah yo diokehi sedekah. Wis ngono ae, wis rasa macem-macem. Gusti Allah itu mesti ngono kuwi. Pengen butuh nek kowe iso murung ya kudu ujian. Guru mawon iso ngunggahne lan ora ngunggahne murid iku mesti lewat napa? Ujian, ngono lho. Lah lek ujian iku sing ketok sing gawe soal, sing ketok gurune, aja ndelok soale. Nggih, iki apa karepe guru, ngono lho. Dadi digarap soale dienggo karepe guru nggih menika saged munggah utawa ora munggah mungkin kita diketerangan sing manfaat sing barokah, sing wonten pertanyaan monggo ditangletne mungkin sak samene wonten sing pokok-pokok sing ketua-ketua gas-gasan ini ki pun kondorian dibahas masalah pengajian penduyung niku pripun nggih. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.